arep bothok sinden kelakon bengi. Presiden antek songo. Sapa wae Gong antara lain tengenku pas iki. Ayo nyekel mikrofon, Nduk. Tak tepungke ben piyai kene ngerti. Selamat malam. Sugeng dalu, Pak Nggih. Litro. Anu paring asma sapa Cahayu? Derek tepak sedaya keman para kadang nggih. Nami kula Dyai Kusmaning Tiasi Walakaji Kokok Beluk. Nyoten Pak. Kok wis anu ya urung sehat kok wis rene ya, Truk. Ayo sesuk balekke neh. Mbak Diah Ayu Kusumaning Tias. Heeh. Ciwalakati kok beluk dem-dem. Ah. Kuwi pidalem saking pundi, Nduk? Madiun. Saka Madiun. Nggih. Saiki sekolah ning endi? Universitas 11 Maret. UNS Surakarta. Nggih, leres. Juga jurusan apa? Bahasa Jawa. Basa Jawa. Oh, tenan kok. Bahasa ibu aja nganti lali. Sing jeneng basa Jawa kuwi beda tembung ya ta wis beda karep. Oh ngono, heeh. Mula iki Nduk Ayu kepengin meluruskan basa Jawa, pengin nularake basa Jawa marang generasi muda. Apa meneh saiki wong nom-noman kuwi alasan sing klise kuwi nek ora gelem ndelok wayang jare ora ngerti bahasane, ngono. Oh, heeh. Mangka jane para kadang dalang kuwi wis menyederhanakan bahasa wayang. Ning ya kuwi nek suwe-suwe disederhanake terus malah basane wayang malah ilang, malah do ora pirsa. Mula sithik-sithik disinau ya. Aku karo kuwi ya wajib sinau. Nggih. Wis dipacar bareng, Nduk? Dereng. Oh, sinau sik. Nggih. Sinau sing mempeng cita-citane ben kelakon. Aja kesusu dipangan Bathara Kala. Nggih. Mboten. Iki adikku ki ya elok. Nunggak semi karo Mbak Elisa. Mbak Elisa ki ya waranggana ya dalang. Ayu ki ya iki ya iso mayang ya iso dalang. Apa ya? Heeh. Mbok coba aku tak ngerti suluke kaya ngapa. Ayo. Ya, kaya ngapa sulukmu ya? Nyongo nggih, Mbah. Suluke kaya 9 apa 6? Songo. Oke. Jan, ya kaya ngapa? Dalang wedok ki kaya ngapa? Maka, ayo, ya Nduk, ya Nduk ya. Soroting pantan Hebat, tepuk tangan kagem Mbak Ayu, Bapak Ibu. Dedeh, dan Derek ajar Pak Bayu. ya, ajar golek duit. Bagong moga-moga kasembadan sing dadi cita-citamu ya Yuk. Amin. Dadi dalang kondang payu tur laris. Amin. Nek laris ora tau melu, Gong. Oh iya ya, ya. Ya cukupan. Dongake kok pedalede ayo. Ya ora apa-apa lho wong jenenge. Wong gegayuhane ya kuwi padha karo kengramane ya dalang. Heeh. Sadurunge nepungke sijine Mas Gareng gen munggah sik. Oh ngono. Heeh, wis lak mambu. Heeh. Kaya jangan kiprahke sik, kiprahke. Ayo, kiprahke. Ricik-ricik solo gen dikiprahke Mas Gareng. Monggo, ayo. Monggo diaturke. Monggo, Cok. Ayo.
senengku ngene iki lho. Wah, seneng kowe lungguh tok. Sing polah lho kari suwe mubeng-bengke. lah yo adate iki wis arep tekan ngomah iki mesti disengkake kok. Nggih, wong nek arep suwuk ya sengkake, heeh. Terus sengkake ge napa? Ayo men lega oleh sing joget karo sing endang iki ketok le kompak. Ya kompak-kompak ya ndelok. Wong wis arep bubar mbok terus-teruske. Niku nuduhke nek panjenengan kuwi melu berpartisipasi nyengkuyung Pak Camat anggenipun kagungan kersa menyongsong Hari Ibu. Sumpah aku total lho Mas. Aku ki lebihan apa partisipasi iki total ora mung trimo aqua total. Iya. Aquaria. Kira merek apa mineral. Lho aku ki sajeke iki lagi iki lho arep wayangan awan terusan tekan kene iki lagi iki. Ya kudu melu sibuk ya ngono kuwi mernah-mernahke. Nggih mboten wong niki tlatah panggenan kula kok Mas. Saestu. Wah, Pak Camat niku sing ati-ati tenanan Mas Garing. Bab napa? Saben-saben anu telepon kula, Mas Petruk, mengke deboke niku ukuran pinten? Ngono kuwi. Nggih 2,5 meter, Pak. Terus Lho ki lagi iki lho, camat tok ngurusi debok. terus diametere pinten? Lah ya kuwi. Pokoke anggere saged dikekep ngoten nggih pun seneng aku ya. Lho Wah. saking kepengin suksese pagelaran wayang Diaturi tanggung jawabe semono, Kak. bareng iki bareng tekan gonseng. Iki usum udan bareng kon golek pawang bingung. Nggih. Oh, pawang udan ora ana sing ana pawang ula. Ning nggih anu Mas Gareng sing jeneng pengrawit niku nggih pengrawit sinden dalang niku nek mulya ya kaya raja. Leres. Ning nek sengsara ya sak ngisore kere. Nah, Mila Pak Camat aja nganti nguciwani para kanca pengrawit. betul. Mas Petruk, kanca kerawitan niku jumlahe pinten? Wah, aku ya matur iki kinten 1000 aku ngono. Ora kok sik. Ora kuwi wayangan kok kerja bakti. Kula nggih matur, wah niki jumlah nggih anu swidak, Pak. Oh, nggih. Kanca-kanca dare napa? Wah, aku ya mikir timbang ngebot-bote aku ya mah kanca-kanca nek dalu poso kok, Pak. Aku. Nggih. Ane turun dalu poso mboten sadikeki sego ning bas mentah mawon padha wae. Wong Ning mboten nyatane ya daran ya ander kok ya. wong beliau tuh sadurunge nelpon kowe lak pawan sabdo karo aku. Nggih. Rembukan dalange sinten lah. Terus tak kei kriteria-kriteria dalan salah satunya awakmu ternyata sing dipilih awakmu. Mergo beliau sudah paham betul apa to tegese jenengmu wis ngerti. Apa karepe? Pripun maksudnya jenengan? Jenengmu lak kondange Ki Bayu Aji. Nggih. Bayu Aji ki ana tegese. Apakah arti dari Bayu Haji? B kuwi bagus pasuryane, ya ora? Terus? Aki akeh penggemare. Terus? Ye yuswane isih muda. Terus? Umume ngarani dalang sabet lan dalang sanggit. Terus? Aki Heeh. ki anak ruragile Ki Anom Surata. Nggih, terus? J jiwa ragane disumbangake kanggo seni budaya khususé wayang kulit. Terakhir Idolane mak-mak. Waduh. Iya. Ya kudu kompak karo mburi gegerku no. Iya. Oh, alfian iki. Loh, aja lho, kowe dari mak-mak itu iso nyambung nang suami, iso nyambung nang anak. Iso nyambung ning putu. Putu iso nambahi rezekimu. Amin. Oh, lah wong kowe iki tak puji-puji. Ning matur nuwun Mas Gareng. Ya kok sik aja bater-bater to. Kosek to wong aku iki ya saking senengku sowan ning pedurungan kok ya. Lha niki ya dadi napa niku awal pertama nyambung silaturahim. Nggih. Mugi-mugi kahanan ngene iki bisa nyambung nggih Mas Gareng, ora mung pisan iki ning bisa lumadi 2 tahun pisan apa setahun sekali. Mbuh dalange sapa bakune pedurungan iku tetep wayangan. Wayangan nggih. Amin. Pokoke tak pucek-pucekke, Pak Camat anggar seneng wayangan tak iki camat tak pucek-pucekke sok dadi lurah. Loh, lah kok malah mudhun? Lho, lah iki lurahe Kota Semarang. Oh, nggih, amin. Wong urung titik wis sugih ger kuwi.
Nggih, heeh. Lho iki wong mujekke iki kena wae ewadene terlaksana dan tidak ya gumantung Gusti Allah. Doa baik niku mesti dimirengke karo sing nyipta jagat. Amin. Nah, Nggih, nanti wah jan luar biasa iki aku wis. Enten apa ta? Wayangamu iki dasare ya wis suwe prei. Dadi le mayang ngenteng lho. Ora angsaku bar perang nganti ping 3 lho. Oh, biasa nom ping rang ping pira isih nyang aku. Heeh ya. Mergo usia, faktor U iki memang. Nembang Mas yo, tetembangan sik sadurunge nutuke sing nepungke Waranggana, kok ditepungke karo dimirengke suarane. Iya. Oh nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tanhono nyaket mring kami guna duduk pansirna niku dandang gula tolak balak betul nggih yen iki carane wong kuno ndonga ya nganggo tembang ngono heeh ayo Mas Garing mang dandang gula ayo apa kowe tolak balak nggih aku anu iki yo share apa kuwi tegese tukar kawruh oh nggih tak kira nek beser ayo share ya share ya kawruhana sejatining urip-urip ira aneng arca padha kudu ngerti sirikane apa sirikane Mas aja dahar woh mundu nggih lan dolanan keluak kuwi cengkir gading milya ya iku wong ing nur terus sira ingkang waspada nyaketna ing aren rina wengi tindak witing karepe apa Mas Gareng? Kawrana sejatining urip ira ning ngarsa padha hidup di dunia kuwi kudu ngerti sirikane. Sirikane apa wae? Aja dahar woh mundu-mundu kuwi yen disawang nyenengake ning dipangan luput-luput bejane marake weteng murus. Niku ngelingke aja sok kenggo aja sok tertarik barang sing mencara ngurung karuan ana manfaatke malah ndadekke mala nyang awak aja mung kepangan saka gebyare wae nggih terus dolanan keluak kuwi keluak ki wernane apa ireng aja sok dolanan barang sing wernane ireng utawa peteng nggih cengkir gading milya yen kowe milih kanthi kencenging pikir yaiku wohing nur bakal entuk wohing nur pepadang terus mung sira ingkang waspada anyaketna wohing aren rina wengi wohing aren entuk dening kolang-kaling eling rina wengi tansah eling tindak witing klapa entuk dening glugu tumindak sing lugu aja nika-nika leres contoh kados Pak Camat niku. Nggih. Nadyan sinandangan camat, tapi beliau tidak merasa aku iki lho camat, mboten. Betul. Awit panjenenganipun ujuping ibadah nandur lelabuhan becik kalih para masyarakat. Mongko pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat, ning pamong sing becik ngladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Itu yang pasti. Nggih. Mula dadi ya pejabat mesti ya awet ya Mas Garek. Nggih, Mas. Nggih. Heeh. Pokoke sing penting ki lumadi kanthi lurus wis. Leres. Yo iki ngaturke nawala mboko setunggal. Oh, telayang. Ha nggih no, wong ki nawala kathah ingkang tumibeng pangkon. Mriki Mbak Elisa tidak rene sik. Wah, ya suwe plekothok meneh. Ngopo to? Masa aku stres agar karo bocah iki. ya aja ta. Mbak ya mesem merengut pedae apa? Mbak ya susah pedae apa?
ngono. Yo, Kok terus mak iya ngono ae iki. aku wong ngono siap melayani kok. Iya. Tenan iki. Aku ya wis bola-bali kepethuk bocah wedok ning iki style wis beda meneh bocah. Style piye? Bingungke wong. Lah kok bingungke? Dengan cara bicaranya yang begini ini jadi kita yo tambah pinter apa tambah bodoh aku. Ning ya kocape Mas Gareng. Apa? Angger piyai putri iki apa-apa sarwa pinter iso nyambut gawe, kepinterane hebat. Lah kuwi sing lanang malah wedi cedhak. Lho, ya ta wong lanang nek ora sangune bakoh tenan, cedhak karo Mbak Elisa ya ngitung tenan. Mikir. Hah? Mikir, ora Ya. mikir. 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 Ya. Nggih. Anu kok pomo ndek bojomu anu Kriteriane sing piye? Kriteriane sing kepiye? Heeh. Ciri-cirine sing apa? Piye? Selera jenengan iki sing kepiye Mbak Sing Elisa? kepiye? Angel iku ya. Ya nek wong jarene nek jodoh kuwi nek ora kesenengane padha persis apa malah bertolak belakang sama sekali. Aja persis, Ya. kene PSIS, yen persis Solo. Iya bener. Kuwi rak global. Oh beda to. Jadi nek aku sakmene dhuwur ya goleke sing sakmene. Lho, kok sik to? Kan kudu bertolak belakang. Nek ya ora ngono to, kowe dhuwur kok golek bojo semene iki. Ya Kowe ki arep golek bojo apa arep ngersi kuping? ngono. Misalnya aku wis apa pendidikan ya ora kudu bojone sing penting ki apa jenenge setya ngono. Oh, saiki Setia, dodol soto. ge Saiki mati. dodol setya. Setya dodol soto. Setya. Heeh. Dudu setya jeneng. Lho, Setyai setia. Oh, setia. Ya. Nek pengrawit niki kira-kira ciri-cirine sing endi, Mbak? Sing mangpile, Mbak? Iki sing masuk kriteria aku. Nah, niku. Sing ngendang jaipong. Heh? Sing ngendang jaipong. Sing nang Jaipong. Ya. Jadi aku corone putih ya karo sing rada ireng. Sik bocah kaya dongkrak mbok seneng. Itu harus sebuah yang kayak gini, Pak De. Kudu beda kontras. Rupane ireng sendelap-sendelup. Ketoke pengen anak-anak genje. Gecek ana kowe lho. Andi. Ora mung parapan sing nang Jaipong kok itu Mbak Elisa padha karo apa cecak nguntal black no kuwi. Ora decak ngono. mental. Ngene lho tak omongi. Yen kowe entuk kuwi sapa kuwi jenenge? Nanda. Kuwi tak ibaratke rembulan dirembeti tekek. Kok teke. Ora padha, ora seimbang. Nah, nandare ini, nah, ini, munggah kene. Munggah kene. Maka, yang apa nek? Ramen. Pawakan kaya tugu rong dadi. Gini loh. Menungso kaya uwuh dipilih. Lho lho Loh, ki. gaul Pak De. Gaul. Eh. Katok itu harus kayak gitu. Sok meneh dilerek sik lagi ngadeg. Ora perkara kathok suwe, ora perkara gaul, pancen cah ora tau ganti kathok. Malah kuwi sing tak goleki. Wah, iya. Prasmanan. Alah. Kowe ngerti. Agar maca kok mesti ireng-ireng apa? Apa? Kenapa? Menyesuaikan kulite. Mergo dikek werna liyane iki wis ora nganu yen ngene lho. Ya saeper ya. Nggih. Mbak Elisa, Nggih. sejarah jumbleng niku iso melu kula. Kok jumblek. Kok jumblek. Kok jumbleng to Pak Bayu. Apa? Kakus. Iya. Ribet Rada lawas didik. Niku mbiyen rak bocah saka Medion. Nggih. Nggih ta? Bocah saka Medion pengen ajar mayang. Ngoten. Nggih. Terus sekolah ten SMKI Surakarta Hadiningrat. Jane napa niku sing tikus-tikus jane nek loro, nek sijine saiki wis ning Jepang mriko. Iki mboten dikirim nggih. Nggih, sijine tadi tumbal proyek. Kantor bocah siji niki tak mimi tenan niku ten SMKI jurusan pedalangan. Kowe yen kepengin ngerti kembarane Mas Bayu ya iki. Ya, Legendar, ya. lagi ning Solo pertama kenal kula niku Mbak Elisa. Nggih, nggih. Alhamdulillah wis golek masalah. Apa? Masalahipun. Numpak taksi ditinggal ora gelem bayar, ya ta? Terus sopire golek yaku. Ya ra, kan sesegawon ta. Terus tak onek-onek iki. Anu, Mas, jenengan cek biyen tak celuk Mas tak bahasane. Jenengan iki numpak taksi ora bayar. Lele langsung li. Ah, napa ngoten niku kudu bayar. Lho. Ya ta, sing digoleki aku. Nggih, niku nalika ten Solo pertama ngoten niku. Wah, pinter. Wah, jan wis ning Solo niku
Lagi teko pisan kulite iku jan kaya aspal kae. Ya ta, wis meko ireng. Oh, alhamdulillah sakniki ya isih ajeg. Berarti tidak ada perubahan yang signifikan. Nah, paling saiki tambahe mek ngedop. Iya. Nek ya alhamdulillah SMKI nyatane ya Lulus. lulus ra. Lulus. Mboten. Nggih, mboten. Gaul. Piye? Nganggo ventilasi ora. Ora, mula ora kok ventilasi. Lah kuwi Niku- Bocah kuwi numpak pit motor tiba. tiba to. Heeh, kuwi biyen numpak pit motor tiba lambene suwek. Weh, Nah, terus Ning tengah ngalas ngawe-awe ora enek wong gelem nulungi, dikira demit, ya ra. Tenan niku, asli. Asli godras getih. Akhire ana tanggane Medion mriko sing nulungi digawa ning puskesmas. heeh. Bar kuwi esuke arep dijahit lambene. Ah, terus? Setengahe dibius ya ta dome wis mlebu ning lambene kuwi, mandeg setengah ditinggal upacara. Niku tenan kuwi. Dokter keranjingan tenan kok. Aku ngerti wong ngene tak parani omahe kok. Lah pilih muni piye ta? Karo Dodomi, iki tak upacara sik anu tutupno iki. Cangkemku dadi tekiwe ngene iki. Ya aku ya gak iso apa-apa wong dibius. Ya, kuwi keranjingan. lambene ditontomi, ditinggal upacara. Tenan niku. Lah ditutupne kancane iki kok ya gak iso. Terus? Anu iki naline jerone piye? Ya aku kuwetir-ketir aku. Lho, ngoten niku asli niku riwayat asli bocah niku. Wah. Tenan keranjingan dokter itu tak eling-eling kuwi. Aja mau keronjang-keronjangan. Ora salah doktere, salah cangkemmu lho. Pas hari anu upacara lho pokoke. Nggih. Tinggal upacara kuwi Pak Dik. Iki beda sing dirembug. Napa? Piye? Kula masuk mawon iki lho. Sampeyan piye, Mbak? saya gawe kriteria ki sapa? Oh iya sampeyan iki. Aku ki mung takon iki piye kok kula masuk mawon. Nandangi wedok masuk, lanang masuk. Wedok potong lanang ya masuk. Bangsaku apa-apa kok kolu. Ya semen jenenge ya. Ayo, gandeng Mbak Elisa iki gandrunge karo kowe. Saiki rasa tresnane Mbak Elisa wales nganggo tembang nan. Oh nggih. Wow. Siap. Mbak Ayo. Elisa. Iya, apa? Sampeyan terkesima karo aku apa piye? Iya, tak sawang-sawang marake atiku gugrok. Wah, dukunku kuat soalnya. Dadi kuwi to. Wah, untu ra genep. Wah, wingi untune ra genep wis gawe untu. Gawe untu aku Ade. Asli gawe untu. Lah kok saiki lang ning ndi? Ceklek. Mangan kentaki ceklek aku isin aku. Kulingane nguntal jadah kok mangan kentaki. Pas kumpul wong akeh. Lah kok iso ceklek ki apa? Ngletak glepung. Bahane apa? Anu, akrilik. Ora ning kentaki kok. Kepengin awet. Napa? Aja akrilik aja apa-apa. Mumpung kae isih ana tukang ngecor dalan ngono, dicor. Iya. Dicor sak telake sak. Main kaya lambe sumur ya lho. Wong kene dokter gigi akeh kok dipasang untu palsu dhewe. Lah wong gawe sijine kolu, sijine peceklek ya. Apa ora Apa ora nang Esti Pendowo. Apa iku? Tukang gawe cangkeman buta. Ora yo ngono aku yo. Ayo, nembang sik kaya apa nyidam sari. Larase pelok. Wah, apik. Maka ayo Mbak Roba, dikene Mbak Roba. Ya, kaya ngapa? Arep nembang kok nyanyi ngono. Nembang sing tenganan kok. Ayo, Siap. arep nganggo cakepan apa? Rembulane. Oh ya, rembulan. Ya. Terimalah ini. Apa? Elek. Wah, tapo bosok yo. Terus guyan. Guyan bas. Ayo. Anu-anu. Rembulane. Kowe iki gandrung apa tinju? Jojok iki gandrung kok ngunggah-ngunggahke pundak iki lho. Sing mesra. Nggih Iya. Sing mesra to, Mas. Sumunar dadari. Suaramu apik. Suaramu apik dah tenan. Wis, Apik. heeh. Apik tenan. Apik kok njarem. Lintang lintang
Aku sing kecure ket mau ngadeg jejer rung tau ngene kok kowe munggah. Lah mau ora gelem ngene. Rezekine dhewe-dhewe ya. Rezekine dhewe-dhewe. Wong urip aja nolak rezeki. Rezeki. Ternyata Elisa selerane rendah. Ayo. Soale wong waras iki wis umum. Ayo. Senengane sing nyentrik. Ayo, arang-arang lho nek Sindenok seneng karo babi hutan ayo. Mbak, sampean pengen tak ngono ora? Kayane anu kayane. Jare Mbak. Aku tak bayangke. Oh, padha edane. Aku karo ngene-ngene kok. Iya, Nan. Oke. Ayo. Wanci ratriwos Ngalah. larut Nembang karo watuk oke watuke. swara angin angidit midit. Ya. Terus Koyong gegaring gegerit. Gegerit mana kok gegaring? Gegeret mana kok gegaring mana kok digaringke karo mbok pangan kok. rungon-rungonen. Wong kuping bosok nggo ngrungokke. Koyong gegerit mana wong kang nandang wuyung. Ya. Jawil janggute Nan, jawil janggute Nan. Jawil janggute kuwi lho kok natane gobloke. Aduh deh. Enak. Jalan mana Pade? Enak, Pak De. Enak jangkute Elisa kok. Enak. Acar daden-daden. Ayo, tutuke. Apa ora kena takon. Taman. Ke taman loro asmara. Duh kusuma wilangan songolan kali. Songone piye? Ngene. Songone yo ngene. Lah iki pikir ceblak tak cole. Wah, driji ra genep nek. Ayo. Mugi welas mring No. kula. Ya. Wah. Ngopo mutah-mutah iki ngopo? Yo. Kowe Pak Bayu. Anu langgame Nyidam Sari dening Mbak Elisa Orkarus Alaso. Aku usul itu ora. Apa? Sekali tempo dadani Bagong. Oh iya. Gak partner karo aku. Nggih, heeh. Wis sisan tak genepi dadi aku ngentekke Bagong iso genep 6 lho. Dadi sing mati Bagong nemen. Ya aja. Yo ditayupke sing joget Nanda. Ayo Nan kowe joget sik Nan. Goblok Ram kok. Dikei vitamin kok lungguh. Ayo karo Mas Gareng kono. Dibut loro. Lha aku ora mirsani ya. Mboten kok mirsani. Ayo, ya Pak.
ngendi kuwi? Nesu. Kok sik ta? Kok terus mutung iki ngapa? Padi. Enak. Dek. Mesake to nanan. Iki mesake pun sepuh. Eh. Kayak ini lari nom. Ya. Wah. Mbah, tumbas kopi, Mbah. Ada. Ya Mbah kalau kopi entek mubeng ngono kae lho. Pokoknya Makasih aja Mas. sia-sia ya. Wah, iki lho, lah iki lho. Apa? Di balik kekurangan seseorang pasti punya kelebihan. Ya ora nek kowe kurang kabeh. Oh dapure kurang, pikirane ya kurang. Wong sing nyai bosku lho sing mbok garap aku. Nggih, matur nuwun. Makasih Mbak Elisa. Sik niki ten awala. Nyuwun dandang gula turu lare. Dipun bawani ingkang bawa Pak Giarto. Oh nggih. Nggih, mengke Mas Gareng beksa. Oh nggih. Mereka saking warga Telaga Mulya. Nggih. Oh, kelurahanku sing lawas biyen. Nggih, monggo. Melu Telaga Mulya saiki wis berdiri di Monggo Pak Gi, dipun aturaken bawanipun dandang gula turu lare. Monggo. Monggo ya. Kanggi nito lelakoning kendeng kembang katang pambukaning sekar Engko tibake kembang kacang ya Mas Gareng. Kibarke kita girongke pisan suwuk. Nah. dandang kula turu lare pinarunging swara rumeng raras hamilah ngoni iramane lantaran Anu-anu. mungkin naryo ketul pepatete nurah uncat wus kataku cakepane datan cicit Monggo. Gerang-gerang
Monggo, Mbak Dar. Matur sembah nuwun dipun aturaken kula wau dandang gura turu lare dawah kembang kacang. Ya punggutan kok Mas. Nggih. Apa ora ngedapi-dapi. Wah malah dadi kelingan bapak iki Mas. Ha iya. Bapak ki meneh ngene iki biyen. Lah iya kutha Semarang lho Mas isih akeh sing seneng gending-gending. Saestu nggih. Yo iki gandeng isih ana pelok ta iki ana sing ngersake elaelo ala Mbak Darsini. Monggo. Saking Bapak Sukadi Juragan Bakso Jakarta. Oke. Wah. Iki lagu favoritku. Iya no. Aku pokoke sewengi ra krungu lagu iki. Mas Gareng. Dipethuk Mbak Darsini. Ngene no. Ayo dikancani Mbak Elisa kok jumeneng ning kono. Nah, meng ketok no. Yo Darsini kambiyo. Ayo dipethuk nggih. Mentaram to. Ayo. Dasa muka nyolong Sinta. Sintane tangane srawean. Oh diboyong digowo mabur lekekku di. Yo, ela-elo, monggo diaturke. Monggo yo. Ela
Nganggo beker barang. Oh iki lho. Niki Bapak Ibu. Jo bejane panjenengan. Mbak Darsini niku mboten nate ngadeg nembe ten mriki niki ngadeg. Luar biasa nu. Tinggalane bapak sing tak mimi ya Mbak Darsini. Wah, Mbak Darsana nu. Darsini kok Darsana. Sini iki ning kene kok sana kok Darsana. Ayo, Gentari karo Dita ayo rene. Monggo monggo Mbak Dita. Mbak Gentari enggal mriki. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Dita enggal mriki. Gentari apa Dita? Tadi ngaten Mas Gareng. Perkara piye? Ono nyanyi ya disaruwe. Aku ki wah jan. Ayo Mas Gareng ning tengah mau jenenge. Nah, kuwi pancuran kapit sendang. Heeh, iki bejo-bejane awakku. Apa? Mundak esuk, mundak entuk rezeki. Ha iya no. Ya wong rezeki ki ora mujug duwe tok. Lha Iki apa? jejer wong ayu ngene iki rezeki. Ha ya harus ya. Wong jengane wah. Apa? Iki sapa iki? Ya kenalan dhewe. Sapa nduk kowe iki? Jenengmu sapa nduk? Dipun tepangaken. Iya. Kula Dita Intawati, Pak D. Dita. Oh, Dita Intawati. Nggih. Presiden asale saka Aslinipun saking Banyuwangi. Oh, ya wis. Lho, lha ten apa? Banyuwangi. Lah ngopo kok? Medali. Medenine apa? Oh, ki sembrono karo iki santet irungku. Ya ora. Nek Banyuwangi. Ana iki kota Gandrung. Lah jenengan apa kersa? Apa? Niku wau. Apa? Santet. Gratis, Pak D. Gelem Mas, nggo pengalaman. Percobaan Pak Bayu. Pisan-pisan. Nggih, separo mawon. Separo ya lara mutuh ya lara. Gratis lho, D. Santet tok pengalaman ngomongan Bayu ra enak. Wah, aja ya, Nduk ya. Mboten. Aja sabar. Saniki kota budaya. Kota budaya Banyuwangi kondang gandrunge. Nggih. Ayo genti kae burine kenalan. Jenengmu sapa? Apa? KPK. Apa pemberantasan korupsi? Kompok. Pokok seneng.
Mbok menawa sampean ditakon kecepetan kok Kok ya. kecepeten wong kene salon-alon karo wong wedok ya kudu sing jenengmu sapa? Kula. Heh? Kula. Ora kae lho seneng njowo ngono lho. Kok genaki gak depan-depan kowe karo aku kok. Jenengmu sapa? Aku semangan mau di. Heh? Semangan aku mau niku. Semangan aku niku. Iki kurang saon. Kurang saon iki. Ora kebak iki. Syaratnya melu aku kudu stres. Oh, Boyolali, Dek. Heh? Boyolali. Sing takon omahmu sapa? Ngopo to? Jenengmu. Kowe guyang-guyu ngono ta, Dek? Mulai aku. Aja nesu ta. Aku ki Mbak cantik. Dalem Pak Bayu. Namine sinten? Nami kula Gentari, Pak Bayu. Lho, iso dawa. yen bocah omong kok cethuk apa bekas demen apa? Nek karo kowe cethuk, karo aku. Kowe aja becak-becake aku karo Bayu padha wong lanange lho. Takoni jenengmu sapa kok? Jenengmu sapa? Heh? Oh, iso balik neh. Kita jenenge Gentari kok tekon. Gentari. Heh. Ha, omahmu. Omahe. Heeh. Kono. Heh? Kono. Kok alamate? Alamate. Ah. Endi? Ah, Heh? jane sing edan ki aku apa kene? Kuwi asli Boyolali. Boyolali. Kula nggih. Wis suwe melu Mas Bayu. Anu. Oke tau dianu Mas Bayu. Ah ya. Kowe aja gawe masalah lho gen iku. Ya omonge wis tau dianu. Ya sabar ya. Pancen Bayu ki apa-apa kalu. Oh. Lah iki rene kok takon genah kok. Ya Mbak Gentari saka Boyolali. Kula Boyolali Pak Bayu. Nggih. Sing takon sapa? Yo, Malik Slendro, iki ana sing ngersake gelang alit. Nah. Yo, diaturke gelang alit. Langsung gendinge wae. Yo, rasa dibawani. Heeh. Rasa dibawani langsung gendinge. Monggo. Yo, kaya ngapa gelang alite? Gentari. Apa? Kok sik. Iku sik. Ngapa ta? Iku kok bar cukur brewok. Kabar cukur bewok iki kan? Kene kemrutuk iki. Iki apa? Gak enek. Lha kuwi apa? Endi ta nang lho. Lho kok meruntus ku? Mosok mau tak kerok kok. Oh, dikerok to? Mosok wis tukul ya ini. Semene aja kerok tok ya songo bang ya sok ning kerok. Ora usah kaget wong wedok brewok ora kaget. Kucing wedoke ya brewokan yo. Oh iya. Nah. Yo, diaturke gelang alit. Monggo, yo. Yo.
kasih matur nuwun. Gentari Dita lungguh genti Mbak Fahmi karo Mbak Suci. Monggo. Iya. Monggo Mbak Fahmi kali Mbak Suci. Nek mriki pasti Mas Gareng pun ngentosi. Monggo Mbak Fahmi. Ya Mbak. Matur nuwun. Waduh. Ya. Mbak Fahmi sarta Suci. Kalau dicekak ae. Nggih. Saya kok saya budi gede ya iki. Ayo sing gedhe ditokne keri. Gogong. Ayo, tegese kowe melu Mas Bayu ki tumbuh dagingnya. Ayo no. Kok tumbuh dagingnya piye to? Tegese temojo lehmu nyambut gawe. Tumor tumbuh dagingnya. Wonten sing ngersake gubuk asmara ayo buka celuk, mangga. Ya. Ning nek anu sik iki tak ganti sik. Aku kepengin Mbak Suci ben bawa engko tibane Jaipong bulan Sapasi ya ta sing joget Mas Gareng. Ya. Aku meneh. Ayo. Bayar larang-larang kok. Salaman Rin. Deal. Iya. Wah, yo pemorane kene iki aku tak tinggal mulih. Lah napa? Aku Aja nderek Pak Anom. Lah terus nderek Bapak. labine rapi. Aku saiki ra wani alasan ngono. Iya bawane. Engko tembange didum Mbak Fahmi karo Mbak Suci. Mangga. Iya, Mbak. Yo bawane manut. Monggo. Anu Jo. Titik ae Jo. Wis beda wis wis enek kok. Yo Mbak Roba jenenge. Ayo. Anu napa diparingi entuk mulang napa Mas? Oh nggih. Tapi kula superi ini pripun nika? Napa? Entuk mulang. Kajem Oh nggih, niku mawon slendro. Iya. Ajen gincing balik mulang. Ngalong kewang. Abdi mah hanterkeun wae. Kenagarana negara Iki yo tak kirimke dulurku lanang sing nusul. Sapa? Mas Lopez. Mas Lopez, selamat malam. Allah senyumnya. Lopez. Selamat mamel. Ayo. Ya Mbak Suci. Nagara alajangku. Pomo kleru ya aku ora ngerti. Ya ora to. Apa kleru sing streaming ya pirang-pirang kok ya. Ya Jawa Barat ya streaming men nek klerune mesti diaru-arui. Iya, Mbak. Mangga. Kajen kahalangan gunung, gerak-gerak nyamang, kahalangan gunung. Jengkang bakal ngajingjing ayang Wis ora usah dirasake sebetulnya entek dhewe. Kalau cincing bareng. Ya banjir kok ya. Kaitu hakang kadia hakang manan abong ting mana nyeri ting entok
kamentas entok abdi kamankeun datau mahakeun junjungan Yo, bulan samasi. Ya. Maka buka sekendang, maka yo. Asli
Fahmi lenggah. Ayo Ayu karo Dini ngadeg kene. Lho kok saya nom. Ayo no. Ayo. Wah, saya medhotke usus iki. Iya. Monggo Mbok Ayu. Ingkang mriki. Ingkang nyanyi. Ayo. Mas Garing pun ngantosi. Ayu Dini. Ingkang mriki. Ayu Dini. Ya. Malik Pilok wonten sing ngersaki lelagon Lestari. Nggih. Wah, tak kintunke Mas Sukri ana Caraka. Nggih. Mas Sukri ana Caraka lan katur Mas Sukro Datasawala. Ya ora kok. Yo, monggo diaturke. Yo Go, melek Go. Ayo. Aku mati iki aku ngemetke teguh ngenom iki. Ditunggoni ra ta? Tunggoni. Endi mong? Ya diaturke. Yo Go. Monggo. Ayo Dini sik. Suci
kasih. Matur nuwun. Sayang. Ah, nak Boko wedok. siji ra yo entek. Ayu. Iki Mbak Eka rene, iki wonten sing ngersake mawar kuning, yo disisake. Wah. Nggih. Mugi-mugi Kurwadi pinaringan sehat laris. Amin. Saking Bapak Suwatno, Bangka Belitung. Wah. Iya. Wah lah yamene kok mubal meneh bocah iki. Kok mubare kaya. Angger yamene kok jedul. Iya. Ya semen oh, ya. Ya. Wis bar jam 2 kuwi wancine metu dhek golek dit. Ah ya. Oh. Tuyul. Pokoke sadurunge subuh bali ya. Monggo mawar kuning. Ayo diaturke. Ayo Kak, monggo. Lagune piye iki? Yo Cah, diaturke Cah. Monggo. Yo. Mbak Elisa. Ya, bergerak. Hatiku kanggo Selenggasih Mbak Eka karo Mbak Elisa. Madein Semarang Nggih. Kinarto Sabdon. Yo Malik Slendro, Cok. Monggo. Napa Mas? Minangka penutup kula nyuwun pepeling. Monggo. Buka saka kendang. Ayo. Ayo. Tak kali. Monggo. Ayo ta. Monggo yuk. Monggo, kurus daya.
Matur sembah nuwun, kathah lepah diagung pangaksami. Yo Mas Gareng ndongakni apa kagem pedurungan. Khususipun kagem Pak Camat ugi tansah pinaringan sehat lan amanah anggenipun ngemban wajib dados camat ing pedurungan lan pedurungan saya maju saya makmur ngrembaka saindenging Nuswantara. Amin, amin, amin.